Mbak kok maju mbak? Nggih. Monggo Mbak itu diaturke langgam mangenteni minakan pamundhut panjenenganipun Limas Pucuk Kidul ngene aja lompong. Monggo. Ha yuk monggo Mbak itu. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu tuku sumo bebujanku. Kepotan sahut mandir dadya ganti wong ayu lenjer ubune. Langgam mangenteni kagem panjenengan sami ingkang sami rawuh wonten gimna panggenan. Khususipun menika Limas nggih, Mas Jolompong. Ngatos-ngatos lho nggih niku wingkinge kali cilik engko sanoke luwali lali ngene guyu-guyu mundur-mundur maklung ngono. Kadung nerok ni jaranan ngono ya. Ayo nyirek-nyirek ngono. Hati-hati lho nggih. Mbok menawi saged radi maju mawon mboten napa-napa, Bu, Pak. Tasik biar nih, Pak. Sak to ngarepe iki ya ora ning apa-apane lho, Mbah. Iki kaya ora bikate ngono. Biar ngono. Mangga. Ayo. Kledang kait teko pranyoto dranyine datang citra angalet welut wisa hak umpama aja lali kalih
semangat. Mangan Mas Galung. Mas Galung. Asli. Iya gone ya semangat ya gone. Gandur ngulung we. Heeh, sebarang-barang pun nyepak iki. Pramila sami Sampun menika nyepak. panjenenganipun badhe ngersakaken campur sari siap menika gandur ngulungipun. Siap. Nggih, iki Jaranan nggih wonten. Penak lengkap. apa enek? Maksudku ngene, Apa? gandur ngulung dalam mati campur sari diselingi jaranan nggih saged. Saged. Mboten melulu jaranan mboten napa. Diseringi tiban ya iso. Ngono ya. Ah ya kangge enek. Diselingi sampean macak edan ya kena. Aku tergila-gila loh karo dirimu. Napa lalala. Wah, iki maksane apa, Mbah? Kowe malih ayu ngono to nggih. Ya Allah, masa ya Allah, ya Allah sangun endi. Tak sangoni godhog ya. Iya, matur suwun nampane. Ini maksane apa? Anggara. Oh, Anggara. Audio Matur system suwun nih. Mas Wahyu sing joki. Diterusne, Mbah. Kledang kae teko. Pranyoto